wengi kandhane. Akan kanono harisang andaya mati kena jangla pesang hariwar kudoro. Menungso ora toto. Ora wong enak-enak dhewe tengah dalan terjang. Kegabah nyamah kaon timbong polso ati yo kowe. Mandi kokos. Samudra lun gulung-gulungan. Apa? Mari. Mari wondo seto. Ada ono tengah dalan minggato yen kepidak dadilan patimu. Kok kegabah nyamah semune marang aku. Ambekan memawar mingkus yen ternyata eman suming kira saka tengah dalan. Piye anggapmu? Anggapmu piye? Ora kula martondol pangrungyen to. Aku iki timbong Pancawati. Saben esuk sarapan buta 5 buta ngalkon. Anggapmu opo kowe paling nyingkir kaya aku. Cerewet cangkemmu ora minggat aja takon dusu.
minggat to. Ora minggat lan nyawamu. Tak rasa menungso yo sanane kok mirip karo sandanganku. Ngaku Gus jenengmu sapa kowe saterus ngendi Gus? Prasojo kowe kuwi sapa? Takon marang aku paling gak Pandhawa si Werkudara. Werkudara, kowe sapa? Aku Satra saka Pancawati Dendra abdi kawarni Ratu Gusti Prabu Rama. Aku Anoman ya Senggana ya Maruti. Ya Prabancana Sungu. Tak waos busanamu kok padha karo sandanganku Werkudara. Kowe iki sejatine panggak Pandhawa, papan mengkono. Tak rasa wis senajan rewanda kaya dudu rewanda lumrah. Maksih sentaning ratu mapan mengkono Werkudara. Gedhe cilike aku siswane Bathara Bayu. Wacane Bathara Bayu yen to iki Anoman sak sriring bakal ketemu kan sedulur kang tunggal Bayu. Yen mengkono kowe kuwi sedulurku. Padha-padha muridé Bathara Bayu. Ya tak akoni aku siswane Bathara Bayu. Aranku Werkudara Bratasena ya Jayalaka ya Wayudendra ya Gandawastamaja. Ngerisik. Aku bakal nyemantake. Wedarna sandangane Anoman. Yen to kowe bisa medharake sandangane Werkudara sandangane Anoman. Nyata-nyata yen to sira iku siswane Bathara Bayu. Muni kang prayuga. Apa sebabé Anoman mawa bilung kilabang dadi telu, kilung dadi sawiji. Anoman ora bakal kekilapan. Antare jagat Mayapada, Ngadrapada lan Ngarcapada. Mayapada iki jagating para dewa. Madyapada jagating badan alus. Ngarcapada jagating manungsa. Nganggo pupuk mas reneka jejate ngasem senajan akal wujud kunaning kebutuhan ngrawit kaya jejate ngasem. Dodote Anoman rupane abang ireng kuning putih nafsu patang perkara. Abang kebrangasan ireng kasantosan kuning man kabeh putih bareng kasucen kuwi paralempataning nafsu kang semandang dening Anoman. Iya. Ini Anoman nganggo kroncong Sarparaja kiwaten padha gawote. Anoman ora bisa mbita-bitake marang sapa wae. Antara sugih miskin kabeh wirengku dening Anoman. Iya. Yen to mengkono nyata yen to sira siadi Werkudara tak aku sedulurku. Padha-padha siswaning Sang Bathara Bayu. Ya yen to mengkono. Kowe kuwi arep menyang endi? Aku golek pengaliman. Oksane Gusti Prabu Rama Regawa. Aku kudu surita Ratu Nurati Prabu Sri Bathara. Apa wis ngerti Ratu Nurati? Kowe iki kakangku tuwa. Sing Kresna kakangku sedulurku tuwa. Werkudara dina iki arep menyang endi? Dilungkan diri barep kakangku supaya golek permadaniku.
Yen to mengkono Hanuman ayo tak kanthi. Padha-padha golek siji Kresna loro Permati. Bebarengan tak kanthi Hanuman kakangku. Ayo jadi. Yen to mengkono pun kakang bakal ngabekti karo aku ora Prabu Sri Korono.
Puspito ingkang medem endah kang wani megring kang taman anon sukara warasi Jai Prabu Durawati. Kula dengan jauh, Oh Prabu. Iki wis teko ing Hastana Gadamadana pasaryaning para luhur Mandura. Kabeh mapane ana kene Jai Prabu. Ih, kok ora. Kaluhuran dewa pangandika Pandhawa Kanjeng Prabu Mandura. Lah si adi iki mau dadak ninggok nyanti Yai. Kula pun palinglah dateng Bapa Jembawan ingkang anggadhahi papan dunungipun wonten ing Hastana Gadamadana ing Pratapan Gadamadana niki. Oh mengkono nyanggone maratuwamu. Nggih, kok Prabu. Iya. Bapa Jembawan ngeparake yen to Yai Maraturatirang pun Kakang Mandura tumandha ing Hastana Gadamadana kene munggo keparengane marang Durate kabeh. Apa Prabu? Di Hastana Gadamadana pasaryan Prabu Mandura jaman Kanjeng Hyang Prabu Kuti bojo Prabu Asukuti Kanjeng Prabu Basudewa papan wonten ing Hastana Gadamadana iki. Oh, jampun. Kira saking menika apa Prabu? Kalih Seprapat. seprapat. Niku monggo. Jam 3 bubar iku. Irangan. Amul mami Safale iki. Toto Smedi Palagi Kalih pinjul seprapat. sing bathara kelinanku. Mengkono Yai Prabu Turati ora. Presek niku monggo kula dherekaken kok ora. Iya. Pun kakang amanut kang kali kersan Yai Turati. Rata Kresna lan ngandika Yai Prapayo sungkawen tias solain lopi arya Budara nadyan mruh yakin ning pangapus tingkae Kurawa Citra sedang krekep suku juga ngeningake Pandulu nutupi baban Hawasanga Masa cipta sawiji winawas puncak ing Gunung Duksil mlebu putu ingkang Bajra Herawana nata kekalih nata nanggara prabana pakarsa liwah ing generasi Narendra Ndawati Prabu Sri Badarasena mateng semedine landheping cipta pindha lungiting wasta keplasing pambudi kaya laraping jemparing kaya gancangake Wahyu Purba kang gumanjing nata Pancawati Denda Prabu Sri Rama Regawa Jumlorot
saking antariksa purba manjing wasisa kang kasarira Prapusri Antaresna mangka dadi panitisin Antaresna. Kagonan sursur ditat padang kaseneng pacaring purnameng kono Wahyu Purba wis manunggal kan wasisa kang semandang ratu Ndurati Prabu Sri Antaresna jumloroting arisang murdaka kang asipat sejati jumlorot saking antariksa manjing langse manjing marang sang penadi satra linuwih kang sejatine mangrulak satru murka lawan nanging jagat arisang Arjuna. Langkung ing tresnanira marang Kyah Panon Cinawi. Bathara Basuki arsa mares kadarman kan turun mandura. Kang wis manunggal kawate Sang Lesmana. Manjing nata Mandura Prabu Baladewa Prabu Balarama.
Bulut. Angat bektinipun Baladewa mugi kunjung. Oh ya ya, kakek kesulun to, bekti kita panges dulur tampar ya ya. Kita jungkul kang kalih mugi dados simat. Kula cadhong ten kalih mugi dados simat pangestu paduka pun. Kita terus manah. Kita paduka pun loro bukti rawuh paduka kulun patorkane putra kene ya iki. Jeneng kula dinutus saka paring Yayi Jati Murni. Kang supayane njampani wahyu tripurba sejati. Ora murba sejati, tripurba sejati. Karang iku disini. Oke jangan kaki karo Baladewa. Sejatine wahyu tripurba setri telu. Purba tegese mengkoni. Sejati. Iku sejatine panjalmane Wisnu cah dadi 5 durung sampurna. Ini si Purbane Wisnu mapanana si Rama Regawa. Wasesa jeneng kita Kakek Kresna. Sejatine si Lesmana kaluwihane si Pranadi. Purba wasesane Bathara Wisnu mancing dadi sira si Kresna. Dadi tetunggalan marang jeneng kita Kakek Kresna. Kene sejatine si Murdaka mancing marang kaluwihane si Pranadi dadi kaluwihane Bathara Wisnu. Dina semono si Pranadi mula ya nggih. Kresna kawal si Janaka ibarate kaya geni lan kupuse. Kaya geni kuping dene iki sawurupe Janaka. Kembange Kresna sarine si Janaka. Mekaten dulu. Lajeng sejatinipun kok dateng Yayi Permadi wonten pundi? Ya Permadi kewerang itu. Kene sajroning wangse awor karo kaji semua ya. Koko Prabu Ndorowati pantuku ngatur sumung ing pangabekti Koko Prabu. Iya. Permadi wis ingsun tampa. Pangestunipun kakang tanpa rono rati. Kecadung tan kalih mugi dados sesimat. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken sumung ing pangabekti. Iya. Permadi wis ingsun tampa pangestung ingsun tanpa rono. Kecadung tan kalih mugi dados kayuwanan. Ya iki mungkin ya nggih. Kami Kresna Pak Ngasana nanti. Grani salah siji. Wujude dewa nalika semana Bathara Basuki nampa soting yang pramesti dadi ula putih ngapane ana ing alas Banjar Patumpen. Iso boleh dadi dewa labet saka darmane Kaki Prabu Basudewa ing ngono. Mula Bathara Basuki dina semengko bakal alesih kadarman marang jeneng kita Kaki Kokrasana. Pukulun Bathara Basuki ya nggih ya kuwi dewa Bathara Basuki. Basuki iki padha karo Slamet. Slamet padha karo Rahayu, Rahayu padha karo Wiyara. Kinotraksi Kokrasana iki desa bakal pinaringan umur dawa nganti jaman Kalimataya jeneng sirese urip Kokrasana. Bathara Basuki digerakake kan swadate Siresmana. Iku loro-lorone mancing jeneng sira Kaki Kokrasana.
kok wadah niku dos pundi? Monggo kula nuwun ajeng to. Kula niku tinggal bersama sepuh lan taksih nang sekawontenipun bojo kula Punerawati. Ora kak ngono ya, ora kak ngono. Oh iya, ayo ora kak ngono. Ora kak wadah kang Bakrama ki ora tegese. Jeneng sira katresnanmu ora nyang wanita sapa-sapa mung bojomu Sirawati. Ora. Arep ana wong wadon sing luwi kaya Rawati, kono ora bakal milih. Oh, ngaten. Ulun jampangi kanugrahan Tri Purbasati. Kula kang sabar denger kaki Kresna Pakrasasana Pernadi. Nah iki Kakang Semar malah garek itu Kakang nang niku Pernadi. Kakang Semar mrene duwe karep apa to? Oh, ketika angkara dulu digawe jampange kanegeran Tri Purbasati. Dina siniku maju tekan lunes padha mancing. Yen sinarayana Pakrasana Pati Pati. Ah, ya padha slamet to, Dek. Ayo ketemu Kakang Semar. Puja-puja kita ketemu ya. Iya. Kakak jawab sehat ya Kakang Semar. Asam urat wes ngantek kumat piye yo matur nuwun iki mengko iso ngrampungke gawean wes ae bola-bali Kakang Semar ki wong lawas ditaro jaman saiki umur 40 aku nek nyakek asam urat asam lambung katarak ya gula. Ya wetare ketemu ya Kakang Semar aku bali ya. Salamku ketemu kandak Maladini guru ya Kak. Iya Kakang iya Kakang. Coba dina mau tak ketemu dong.
Candra alun kulung-kulung Sang Hyang Naradus kundur makaywangan kang ing hastana Hadha Madana Pandurati Prabu Sri Gata Nata Mandra Prabu Kakrasana ya Balajaya Balarama ya Halayudha ya Kakrasana ya Kusuma Waligita Wah Raden Harya Pramati Prakan Sang Haryawerku Dara Hangandri Sanoman Tresna kakangku ya. Sapa ngendi ya? Aku ditugani kan bar kakangku. Ya sebab saka minggate si Permati. Samprong minggat pirang-pirang sasi. Dadi bingunging para kadang. Ora kurang-kurang nggonku takon marang para brahmana, para pendhita kabeh padha nguncupake tangane. Ora ana kang ngerti papan durung si Permati. Jebul ana kene kabeh kumpul kelawan Tresna kakangku boleh mandura ana kene astana Gadamatun. Iki padha ngopo? Ya. Kakang kelawan ingkang Raka Mandura Koko Prabu Baladewa. Apa diadimu si Permati nyadang tumurune kanograhan. Ingkang minangka dadi kampadhang kamulyan yaiku Wah Putri Purba sejati. Pandal maning kulun Bathara Wisnu. Purba lan Masesa dadi sawiji. Ratu Pungkawati Denda Prabu Sri Rama Regawa manunggal marang jengkun kakang. Dene Lesmana Mandra, Lesmana Widada kang sifat sejati manunggal kelawan Santro luwih kaluyane Bathara Wisnu mandya si Permati. Kala kang sapa iku Lesmana Widada manunggal kelawan si Permati. Dene Bathara Basuki lan Madhat Lesmana. Ana Koko Prabu Mandra kinodrat umure dawa nganti jaman Kalimataya. Tresna kakang gopo. Kowe teko kene kok nganti wanara seta iki kethek saka ndi? Miturut ucape iki kethek saka Pancawati, Gimbong Pancawati jenenge Anoman. Karepe apa Werkudara? Takonono dhewe Anoman maju kene ana. Kiri-kiri kena kromakal angkara ndatnya makiki maring wis jenengmu Anoman iki sini duwe karep apa kowe nener marang Astana Gadamadana miturut wecanipun pukulan Bathara Bayu icalipun Gusti kula Prabu Sri Rama Regawa
kula kedah suwita ing paduka Gusti kula ing Durati Prabu Sri Bathara lair batin sinuwun ya tak tampa pasuwitan nanging sira luman kudu minangka dadi ngreksaning katentremaning jagat liripun kados pundi angkara murka wis dosa yekmo ya dosa kumara kang mapan ning swarga pangrantunan isih womro-mro isih dumbar murkane anan ngerti sing widowati pekaten kepara paduka Kanjeng Sinuwun yen to jeneng sira suwita marang panjenengan ingsun yen to lair terus sing batin tak tampan matur sewu sumpah Kanjeng Sinuwun mongko kula menika dereng gadah papan dunung ingkang mekaten sinuwun kula mapan wonten pundi sinuwun kula nderek paduka Anoman wonten pendika ngadhawuh iki ana sadolanan tanggone Jemparing tibaning Jemparing sadolanan iki Mas Panggakno tiba ngendi yen kono ngolono Anoman terus anyakrare Anoman wonten pengendika ngadhawuh sinuwun iki lho jeneng ingsun wis ngasta wujuding sadolanan bakal ingsun nganggo Jemparing ulatna Anoman tiba ngendi ya iku dunungmu Anoman ngestaken dawuh kula Sumlorot sadolanan ingkang minangka Jemparing dening nata Durati Prabu Sri Bathara dawah wonten Gunung Kundari itu mangsang witing kendali
wonten pengendika ngadaos ini. Tibane kono inggih wonten ing Gunung Kundo ini. Mangsang wonten ing Witing Kendali. Ya, teman. Seksenono ya. Tibane ning Gunung Kundo ini tumangsang ning Witing Kendali. Papan kono tak jenengake Kendali Soban. Mangasrama ning kono madeka pendhita peparapo Resi Rama Andayapati ya Resi Anoman ya Resi Kapiwara reksaning jagat iki supaya tentrem pisan kaping pindhone angkara murkane Sida Samaka tak gorongke kowe ampun iki sendika ngeslaken dawuh Gusti. Papan dinungi Dewi Loro ireng ya Bratadaya. Raja Muda Pringgul Tani Raden Haryonath Nateka Joko Sapa Raja Putra Tawang gantungan Raden Trisirah Karna apa ngendi papan dununge Dewi Bratajaya patrapmu untuk namilamur bebedo angapira tenggiling angapir mati gedeng sumusping banyu alam ning katabur dinata Pringgul Tani. Thank you.
Robo kula sampun kelampan miling-miling wonten ing Madiwana. Wonten saluhuring negari Ndorowati. Konangan kan Raja Putra Pringga ndaring kasih Raden Gatotkaca gagal kon ngrabeke papangga. Mundur tak tantangane dhewe.
Genjot Mas. Tayungan, tayungan. Werkudara ditresno Kakang Gopo. Wahyu Tripul Bo sejati wis rampung. Maring kanugrahan Tripul Bo sejati wis rampung. Kakang Semar tak aturi ngendika Kakang. Nggih. Bobote kula niku wong tuwa. Sinaraya supaya nggenteni Nyemar. Tatah kalepatan kula. Iki kaya ngeten iki. Tangane kaku. Nyambut gawe pun pinten-pinten taun, boten taun. Masak. Dek Nyemar niku. Ora tak saguyung jenenge. Kepiye mabur iki? Nek tak sabuhi kuwi asam urat iki pas teko. Wes didol. Lah niki mengke ngono pas kene iki mesti dak Jol nih. Yes. Sinuwun. Kanugrahan Wali Tripul Sejati niki wau mugi ndayanono kaliyan anak kula si Edi Kusmira nanggenipun. Netepi dalmane ngasepuh wiwaha putri-putri putra-putripun. Angsa anak kula Jumari saking Tanjung Sari. Mugi-mugi bebrayanipun ngantos dumugi sak cepating jaman sih. Iya, Kakang Semar iya. Iya nama nggih kula Nyemar. Wonten klentang-klentangipun wonten kalepatanipun kirang resepaken, kirang ngremenaken sinarang kula niku pun ajeng kepala pitu nyuwun pangapunten. Inggih sak derajat kula waca niyangka wonten kalepatanipun nyuwun pangapunten. Niku atur kula sinuwun. Iya Kakang. Ya mung ingkang Nyamar dolan lakone Pokaten mugi tinrekakno ingkang yuswa. Winanto ingkang mulya tusan jayeng bawana sarta ketepo. Kuwarta dadi pengalaman lepat Ponco 5 tutupen gawramu nggih kanthi Prabu Gatot.